Ini bangane Mbak Eka jumeneng Mbak Eka. Ayo Mbak Eka sisan jumeneng. Aja ninggal aku trimo bonceng. Sampean tengah. Asik. Pak Bu damel contoh lare alit sementen wis iso nggoto lho niki contoh tasih sementen wis nyati wis iso nyambut gawe membanggakan keluarga monggo lare alit lho niki apa iso lare alit iki kowe alit apa ora ya rada Kowe iki rumangsa cendhek apa ora rumangsa cilik apa ora ngono nah kok sakmene kok alit ya jane ora ya nek nun sewu lho Pak Cemet menawi Mamat nun sewu asmanipun Mamat oh Pak Mamat iya kula kinten wau piyayi mriku kok anu dagelane Pak Cemet ngono masa sakmene Cemet aku kupingmu lho mboten Memet nggih nun sewu lho menawi panjenengan menika priksani kula ningali kula kok alit menawi panjenengan nyengguh kula menika kelas pinten 6 SD 6 SD lah iki apa genah nek ngawur lah pira omong ngono nek aku ki sesuk lagi daftar PAUD ngono ngomong ngono iki lagi arep PAUD kok iso keduren kok iso kelas 6 gek PAUD heeh lah mangkane aku nang masyarakat ki mau wong cah cilik kok iso nggotakke wong tuane ngono lho wis iso nggotakke wong tuwa kowe lak jeh cilik to nok iki basane apa to kok wong tuwa kok digetak terang geblak gotak no wong tuwa kok rambuté lho ketel kok iso rambutnya dibutak barang kok iso ampun macem-macem lho wis mau ngelokke cah cilik rumangsane alit wong piyayi kono piyayi Kalisat kene lho Kalisat heeh awake dhewe lak bareng ta heeh mau saka kono bareng ini kok iso aku kene dilokke cah cilik lho ngawur aku rene mau dilokke trimo sing mlaku ngono kok iso jenengan kok iso sapa sing muni ngono iki kurang ajar ya ta ana sing nekke tremos oh aku ya lara ati kurang kok ajar kuwi wong kaya ngene dinekke tremos nek panjenengan mesti gak terima aku ora trimo belonen aku to sapa sapa sekarang ngiseni jarang nang tremos kene Nanti. Aku loro atine yu kok. Lah piye to? Kowe iki ya kowe nek ben ketok munggah kene iki lho. Kowe ki mbok nang dhuwur kene men iso sepadan lho, Nok. Wis dilokke alit. Terus mau pakku butak. Ora. Terus iki apa mau? Gotak. Iki jenenge memberikan hasil kepada orang tua ki apa jenenge? Maksud iso mikul dhuwur mendem jero. Lah masa yo gilani. Piye ta? Kowe karo wong tuwa nek kurang ajar, borek pikul sing dhuwur go genter ngono. Tegese anake sing iso ngunggahke asmane wong tua dipikul dhuwur terus dipendem jero. Lah iya dipikul dhuwur ki nek geblak kepriye sakmono kuwi. Maksudnya iso wong tuane iki dijunjung. Wong tuane dijunjung, dihormati ngono lho. Wo diangkat ngono. Heeh, diangkat terus tak uncalke kowe ngono. Aku susah nuju omong. Iki piye? Ya nek karo wong tuwa kuwi iki sing sabar. Anane iki ya gelem ra gelem tok rahapi ngono lho. Anane iki tek kowe Tin Kok anane padake aku panganan. Maksudnya ono nih iki gak mung wong telu to. Onone ngono. Dadi gelem ra gelem iki ya mung karo iki. Dadi umpamane dhewe iki basa mesti kadang-kadang sok bingung. Kowe wetan kono kidul, aku lor. Kuwi kadang-kadang iki bahasa iki sok ora ketemu lho, Nok. Nah nggih ngaten lho Mas Memet. Siji desa mawa coro. Coro ben gremet ning kathokmu. Coro. Aku geting aku. Coro ki nek nang Solo. Mawa coro basa O ki nek diwaca ya A basa Jawa kok iso coro iki lho mirip iki. Sajake kulino digremeti coro Iya, mawa coro. Mawa nggonmu. Heeh, kono I O. Solo, Sragen O. Solo. Lah nek kene apa? O.
Apa iya yo? Lah iya. Ambo kuwi daerah ndi? Oh walah. Wih, karo sapa? Wong grabak ki ngono kuwi. Oh, grabak ngono kuwi. Wong silom ra yo. Oh, cara dadi coro. Oh iya, beda-beda ya. Beda. Lah ya akrabe keluarga. Moto dadi moto. Oh, moto. Iya. Terus apa neh? Pokoke sing O dadi O. Motomu kuwi. Motomu kating petoto. Lah yo Saya ngono. Heeh. Motomu ngono. Heeh. nek Atene rawa ngono paning ngunekke. Motomu ngono ya kaya apik ya. Lah pancen wis nek nggonmu apa nek moto? nek mriko moto nggih moto. Oh, moto tetep ya. moto. Dadi ya ming padha ya ming beda logat lho, Nak. Beda pengucapan dialeke. AIU suku katane. Nek nggonku kan Temanggung, dialek ya beda. Enten Nek beda cara nggon meneh. Mbak Tatin nek basa Ngayojo lak ora ngono, Nak. Benten. Wo, Bantul gitu. Nggih, iki apa-apa kok iso to? Wo, Di kowe daerah le. iso. Nggih. Lah iki bae wong gampenge. Nah, cojon, yo jo. Gampenge, yo jo. Nek Temanggung. Nek Temanggung Temanggung. bakune dicarung 10.000. Gitu kranjang ora oleh jantelo ya. Api Mbak Yu, iki api. Api lambene api. Iki Bahasane kok lambene lho. apa lah aku lek nang Sragen lambe kok ning kene apa? Nek kene iki cangkem ya. Nek ning kene apa cangkem? Apa le? Kaira. Cucut. Dados enek papan MC nggih menika dagelanipun cocote Memet. Aku saya rak kajen ki mak cange. Lah aku yo gur manut piyai kene kok. Ngajari bener saya diura kepenak ki nang awak iki. Nek ning Sragen lambe. Ya kan dialeke dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Wong tuwa dicocot-cocot. Lah wong manut masyarakat kene cocot kok ya. Lah iya nek Temanggung dialek ngono lho. Oh ngaten. Oh, Dek Tatin. Mampir gonyong ya. Dek kuwe. Dek kuwe tak nembako. Malah cidor. Cidor iya gane gayeng-gayeng ya. Iya ya. Cidor ngono ki Temanggung. Bu Prastiwi, mbok modar aku gak roh tenan. Iki ngomong apa? Lagi bahasane kono bahasa Bahasane nggonku lho, Nduk. Oh, ngaten. Lah padha piye? Temanggung ngono kuwi. Ngaten. Padha awake dhewe mau to Yu. Aku yo gak roh ning pondokan kono. bener. Lah kok tak kira panitia. Lho sing dalu. Heeh. Aku kaget mak teratap mak semrepet aku kudu ngeblak mau. Nyapa? Lah kok piyayine ngene? Nggogoke penak ngono. Waduh, apa sing arep diogok-ogok aku ngono. Gogok. Iki. Gogok ki nek nang kene ki lungguh. Oh, alah Ayo iki iki ora ngerti. awake dhewe arep diogok-ogok. Lah iki. Piyai pidung sing dalu lho nggih. Nggogoke penak. Waduh, apa iki aku sing arep diogok-ogok. Gogok lungguh nek Semarang bedone. Apa meneh? Dlogok ora dlogok jaran ngono kan bedone kae. Wi jenenge miso gak. Lah iya kan beda gogok ki nek nang kene lungguh. Nggih. Lungguh. Gogokan kene sik yu. Ah ngene. Ngene. Iya. Ngertimu piye? Gogok Ya tak kira diogok-ogok. Ngono apa piye Mas aku? kaya rong tikus wae. Oh gogok ki lungguh bae. Nek Kaget aku terus apa? mlayu. Gunamu apa nek lingguh iki? Nek lungguh ya lingguh. Lingguh. Lengguh ngono wae. Gunaku tengok. Oh tenguk. Tengu ki lak sik kewan cilik sik nang tremos kimu ya. Nanti ya. Tengok ora tengu kupinge. Oh nek nggonku isine tengu. Nggonmu lato-lato. Hei. Wanyel. Kowe tau roh dek kono apa? Aku dingi ora yo biasane ngono. Umume. Ngerti nek Masa? kono. Umume anjir ngene iki ketok anu mlajur ngene iki isine lato-lato. Kok Umume biasane kok. apa ya? Iya, aku gak tahu belajar anatomi tubuh pelajaran IPA to kowe iki. Lah piye to? Ayo iki lho. Piye no? Blegere. Dicondro. Aku nek anatomi tubuh iki kepriye? Kowe sing nang IPA kowe. Aku mbok pengen belajar Ngerti? ngono. Nek bleger Iki lho ngene. kaya iki belajar IPA. Lah iya. Iki IPA bijine 8 munggah. Nah, terus Oh, terus IPS dipangan. IPA, Oh, iya. IPS dipangan gitu. Apa meneh IPA, IPS, IP-ne dhewe sing dipangan gitu. Iya patutan loro wingi. Mboten Pak De. IP ke biji kok pangan. Ya maksudnya iki tetep di anu. Iya. Yen pangapunten lho Pak De. Pedhe-pedhe nek cah cilik ora apa-apa urung ngerti dosa. Nggih. Ya. Cah cilik dimaaf. Maaf. Nek kae sing ngomong mesti tak polo wong wis gedhe. Nggih. lah ngopo? Dia kan cah cilik, arek ngomong sembarangan urung ngerti.
Dia nek asa ngomong aku nek kuwi jerone lato-lato ngono arep tak apake? Tak nehke. Ya bi. Saru. Kok saru toh? Aku yang njaluk. Nah, cah cilik. Masa Ora aku pareng. kapan aku belajar nek ngono kok iso. Mosok gawe praktek. Jare ini saru kok njaluk. Oleh peran, ora njaluk, Pak. Jaluk gede lagi. Aja senengane dolanan mainan kok. aja ndek dalange. Ngene sinten? Ndek dalange ono sing duwe wis. Ngaten. Ora pareng. Gun sapa kira-kira? Ya ngenamu kuwi kok. Nggonmu. Nek pancen kaya mengkono, Nduk. Nggih. Wong tuwa ki ming gari sumar. Ya ora apa-apa. Lah iya. Malah disiki. Agare tak ngono kuwi ya. Tak ulungake. Nggih. Apa njaluk? Jaluk ya kuwi mau lho. Apa? Apa kuwi mau? Apa? Gotri. Iya wis. Lah aku lakre ra iso mlaku nek ilang gotrine. Ora iso mlaku gecek ya lho kok iso angel. Nggih, padahal kok dadi meneng wae niki mbok pilih wonten tamu. Lah aku kuwur ya sakle ngomongane saut-sautan dadi apa mak arep nyelani mengko ndak malah ora prayoga ngono. Wong kula nggih nembe pisan niki lho Ibu, nderek sowan ngono ning Kalisat kene. Iki golongane apa munggah iki? Napa, Pak? Nggih, Pak. Dik, ora ngenteni. Oh, tambahan. Kusik, kowe kok ngenteni aku ki kleru. Mbak arep nyawer. Kusik. Arep nyawer tok apa ngersake lagu Mbak Tatin? To Ranto? Kowe Ranto to? Iya apa udu? Nyoh, ora penak ku. Sik. Top, koncoku sekolah. Ya to. Wah, ya ora iso kadung wis ndek kok piye to kowe? Ora iso kadung ndek kok jaluk ngene. Oh, mau ngarep nyawer. Oh, niki ambeng niki lho, Pak. Dhisik wong dermawan ki dalange nek ra ndehi. Wah, yo bareng tekane tintek isan. Iki ndeke kono sik. Dicukupi kono. Iya, kono dikono sik dicukupi. Niat munggah kok ora ditung. Sik. Heh. Ngalih. Lah, kowe jek kurang meneh. Ya ampun, apa tak silai. Wis adek nggo musik kok gampang nang isor. Siji kok sik. Ayo, nek munggahke tlotra, dosa nek nganti ora kok njur iki ora iso. Nek susuki dijolke ketan loro. Ora main wis wani munggah ki wis ijol. Ngene, gene 50. Nah, lha yo ngono kuwi padake kok anak walon wae ra dinehi. Sekor. Iki sing jaga sajen iki. Jenengan iki lho kok iso. Kunjung nambek kuwi. Oh, iya. Pak Ranto, ajeng ijol kan kula mboten. Oh, kita enak rupane abang, tak ijolke. Iki cah cilik lho timbangane nangis. Iki digini lho, iki cok senengane sing abang, sing cok wis mateng. Joli timbangane nangis. Iki iya. Entek sing abang. Oh, entek. Mosok entek, Pak. Ngapunten nggih, Bu. Nggih, Pak. Niki cah cilik kok Bu lho. Iki cah cilik. Cilik kok Bu. Cilik to. Nggih. Mbok yo nonton kuwi kacamata. Ono sing gedhe apa nih? Ngarang wae iki. Wis mah tekan kono gek iki wae aku gek arek tak reripih kok malah. Wis alah wis. Iya. Matur nuwun ya Le. Nggih. Kok ya Le. Pak jenengan nyuwun lagu menapa? Jaluk apa? Kesukaane niki sami. Napa? Tambal ban. Nah, tambal ban. Wis ora nempel saiki. Ah iki biyen. Kejar koso kae biyen ya aku pancen tukang tambal ban. Saiki iki aku wis dadi tukang laundry. Dadi urung ana lagune. Lagune apa? Urung ana. Oh, nggih. Ya. Niki tambal ban, Pak. Nyune. Nyune pun terserah mawon. Oh, nggih. Matur sendiri. Oh, pasrah lagune pasrah. Lebih baik kau bunuh. Pasrah ki manut ngono lho. Oh, manuk. Iya. Manut nek lagune ki to sing manut Dik, kowe pancen manut. Oh, iya ngono. Lagune. Iya. Manut eleng-eleng manut. Eling imut. Oh, iya. Kowe kok meneng wae. Aku gembrunggung ya dadi masuk ra krungu dadi trimo Ya. musik. Pak Ranto matur suwun. Wah iki juragane anu ki kebo iki wis wah ya pancen. Ngesake napa nika Mas Memet? Mboten ngersake napa-napa. Oh meng nyawer tok. Toh ora njaluk apa-apa to? Oh, mboten kok. Ngoten niku kok rene-rene wah tenan nang pasar duit ku sebari. Ujiku ineh ngoten niku. Nggih. Diparingi wae teko sak-sake kanggo Pak Ranto.
Ya diaturke sing alus-alus dhisik. Mbok pilih napa Pak Bu nyuwun lagu napa Pak? Kodang kuning. Kodang kuning ya. Siap. Kagem bawa mboten? Nganggo. Oh ya. Kene gek dorunan. Nah. Mosok yo awake dhewe ne timbali matur nuwun lho yu. Mosok dadak kon urunan. Lah ya kan kaya bapake mau lho nyuwun ora nyuwun lagu maringi lho. Ngono. Tenang to. Ngapa? Engko panjenenganku yo arep disawur kok. Nun. Sawur. Apa ta? Pak De. Sing diparingi dikai bebungah niku. Wah, marku ki sepuh-sepuh pokoke. Disawer, yo disawer. Ora Mbak Tatin. Nggih. Mbak Eka iki asline jeneng asli sapa to? Nggih. Nah, iki perlu dikenahake. Nggih, Biyung. Menika Eka tuget-tuget iki maksudnya piye? Ayo kuwi lho sing perlu aku dadi Iki penasaran kok digenahke dadi riye. Eka uget-uget ki jenenge asli piye? Nah. Terus kok dadi Eka uget-uget ki sejarahe piye? inggih, menika aslinipun Eka Prihatiningsih, Biyung. Oh, Eka Prihatiningsih. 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 Lajeng wonten YouTube ngono kae sing jarene apa viral ngono kae. Viral. Eka uget-uget. Nggih menika wiwitane nggih awit saking jogete lajeng nggih enten moto utawi Moto maknanipun. masakan apa jenenge? Yo makna ngono lho Mas. Maknanya. Yo tak nggo semangat awakku dhewe. Uget-uget ki duwe arti. Oh, iya, Artine? iya, iya. Sinden sing ora bakal mati selawase. Oh. Iya. Kok iso? Lah iya, pamane mati mbok digecek uget-uget. Arek dibeleh uget-uget. Arek disampirke cagak uget-uget. Dadi aku ora bakal mati selawase. Lho aku saiki uget-uget dadi ora mati. Lah nggih, pamane tesih uget-uget lak tesih urip ta, Pak? Lah nggih. Ning Nek ngono ki yo, apa kuwi nak saka pradugaku Eka iki dadi uget-uget mergo jogete mungkin. Lah nggih menika. Lah mula iki Awalipun gandeng saking ana- jogetipun Nah. nanging dipun maknani mekaten Bapak Lah. Anom Surata ingkang ngendikan mekaten. Lah mula iki Dados gandeng ana sing semangat ngersake kula, Biyung. Kodang kuning Mbak Tatin ben bawa, mengko sampean praktekke kok iso uget-uget iki juga piye? Oh ngaten. Nah, Nggih, iki nggih. setuju nggih? Masyarakat mriki uget-uget kersane joget, ngoten nggih? Wah, jan kaya ten olu nggih iki iso kompak tenan. Lah nggih. Ya kene kompak-kompak ya, Yu. Iya jajal di. Tak Jajal coba. di. Pilujeng dalu sedayanipun. Oh iya. Kabaripun sami sae nggih. Pripun panjenengan mriksani Mas Memet menika sae nggih? Mas Memet sae napa sae? Sae nggih. Nggih, budal. Sepisan malih kangge paseksen Nggih. sae adicara selajengipun nggih menika tulusupan utawi berobosan. Monggo sedulur-seduluripun Kaya monggo. wong mamitke. Lah kene yo nganyelake kok Lah muni. keluarga ageng kene. Sae kepisan wae. Suasae. Lah senenge banget ora yo lho, Seneng banget apresiasi. mesra nek ping pirang-pirang dadi niku diangkatke. La ilaha illallah. Ora Kudune nek saene oke berarti saking apike. Saking apike kepriye? Saking gilani kuwi kok. Berarti jenengan ora sae. Ndongake wong tuwa sing apik to lho, Nok. Iya tak dongake. Iya. Njaluk ngapura. Ora apa-apa, Nok, wong kecil Sungi cilik wis ping tetep. pindho iki. Ndongake aku ki paring ana dirga yuswa ngono lho. Iya tak dongakno pokoke dirga yuswa. Pokok lancara anggonmu Amin, golek menyang ngene rezeki. iki. Pokoke lepas parano jembaro kubure. Ya kan? Terus Apik. nek ndonga- Aku seneng iki. Eh? Aku seneng nek ana kowe. piye ta? Lah iki soalnya biasanya Aku nek nek ndonga- pateni aku saiki kepaten. Jembar kubur iki tegese Maksudnya lho, besok panjenengan bakal kabeh wae sapa wae lak tindak ana kono. Lak mesti kabeh ngangen-ngangen cita-citane swarga cadangan. Lah panjenengan Iya. tak dongake. Kuwi jelas, Nak, kuwi. Swarga pengen ndang saiki to? Hah? aku ketanggungane urung rampung, Nok. Mbok jajal dikaroke mbok menawa nang kono kepenak kowe rono engko nek apik SMS Aku kok. ora dolane kok. Apa tatin sik Hah? Maksudnya apa? nilai tinjo nang kono nek konoke kok gayeng. Lah engko kowe ngabari. Aku ora kesusu kono nek arep dhisik. Nah, kono. Digege mongso. Masange badhe riyen Ora. Malah nggak. Ayo. Ayo coba dibawani. ayo yo dibawani Jogete Mbak Eka. patah-patah piye, Mbak Eka piye? Heeh.
Nadyan wujud temong peksi elok tadi ning saben bengi bintang tamu suarane sih panggang halus. Piye to Pak Dalang mbok aja ngono kuwi to. Tenan kok nyatane. Dan lari sira umum saiki. Mbak Tatin, bengi iki uga di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Ning bengi iki awak dhewe ya nderek Bila Sungkawa. Margi ibune sing sok apa kuwi? Nyoteng. Sing dadi kameraman. Mas Dodo kuwi ibune saiki nembe ditimbali Gusti sowan Gusti utawa sedo. Mula awak dhewe sak kanca nderek Bila Sungkawa mugi-mugi almarhumah ibune Mas Dodo pinaringana sedo ingkang husnul khotimah. Amin. Yo lanjut. Kosek. Lah piye? Mbak Eka uget-uget iki kuwi seniwati multi talent. Kejaba ngendang yo apik, joget yo apik, ning kuwi bawa yo apik. Lah niki nembang yo apik. Mbak Eka niki lulusan wonten ing sekolahan Solo ICU Surakarta. ICU apa bar mriyang kok iso IC Institut Seni Indonesia tegese isi ngono. kados panjenengane Pak Geter menika lho. ICU Isi Surakarta. Kok iso ICU? Niki sekolah wonten isi. Ning enak iki dadi I to. Ora. ICU ora. Macane nek Inggris kadang I iki I lho. Iya. Heeh. Ning ngendikane Biyung mau lho. Piye? Kayak ning YouTube kan lho. Piye? Mbak, piye? Jare kaya gutuget ya sinden multiplasenta ya kayak diomongne iki. Kowe iki kupengmu. Aku kadang ngono iso trenyuh. Kok piye to kowe iki? Pripun? Multi talent. Multi talenta. Talenta kok plasenta. Plasenta. Plasentai dawon wedhus. Aku jan rakuku gebrunggung tenan nih. Oh nganu. Lho aku. Nek jenengan mboten krungu Mas sound system tulung kontrole nggen dalang ditokne ben dalange krungu nggih. Dadi Keprokke kene wae klumpukke kene ya ngono. piye? Maksudnya iki ben dalange krungu ngono lho kupinge. Apane sing dikudu diatur mau nggon apa? Kontrol. Nek muni kontrol hati-hati. Lah piye? Hati-hati lho. Sinden serakel. Lho. Sinden seraken ra iso muni R malah. Dadi apa? Dadi lato-lato ya. Seks. Coba Ayo. prakteke mbacutke bawane Mbak Tatin karo dipraktekke nganggo uget-uget iki piye lho. Coba isara. Dibawa ki karo nganggo apa nganggo gaya lho. Oh kudu Lho menghayati. Oke. Ya. Gerak dan lagu. Gerak dan lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gung tahu lagu niki. Alah ra apa-apa teko Kok mantep enak. Nggih. halus. Iya. Yo wajahe. Kamera lho, pasangi kamera. Nggih, mesam. Iya. Nggih. Sikile sing pas lho. Iya. Nggih. Nah, iya. Dah. Wes ngene ya. Kowe rek gelut apa priye kowe? Pancang-ancange kuda-kuda ngene iki. Iya ta? Posene kon sing apik. Yo, oke. Halo Usmanes. Ngono ora? Iya wis ngono. Tak delok rupakune streamingan kaya wong blek ngising. Pes nyedak kali ya. Kok mboten sing nganggo gerak to bawa kok. Wong pancen ugetu kejalukane kok. Ngoten. Heeh. Halo Usmanes nang Terus nek Yes. Apa ta? Ngaten, Biong. Iya. dalange ling mati nganti ra kedep lho. Masa Ayo jebulane Mulcinta. talenta. Ayo. Wes suwek. Nganggo ngene ya. Lah iya, gayane nak. Iya. Nggih jadi greget temenan iki. Iya. Ayo dah. Iya. Aku anggere arep mangap disaut ta lho. Oleh jak omong terus lali. Lho kowe ki terus. nembang ngomong. Ya sing ngomong wae ki kowe. Kayak do nunggu Iki selak jengkel ngenteni.
diam. Kene wis do meneng kok malah kowe sing ngomong wae lho. Lah iya kok. Ha. Dang. Saiki. Sesuk. Iya. Waswenggan kula lana. Iya. Goleki kok karo jawel ki? Iya men cetok. Lah iki lemu nek gak digoleki gak Ora ketok. ketemu. Dadak blebekake banyu. Goleki apa meneh? Ya goleki mau. Ayo goleki apa? Jelaske. Goleki omahmu. Lah iya ngono genahke. Si podang pito. Dadi saking uget-ugete dadi menyura terusan iki. Nggih ta? Iya. Ala sembarang campur Pak nek kula. Lah saiki nganu Mbak Tatin. Wis terbukti nek ning joget iso uget-uget. Ning kabar sing tak tampa Mbak Eka ki yo iso ngendang nyambi nembang. Niki kendangane Saiki prakteke karo ngendang Mbak Tatin tetep bawa mengko sing joget apa sing joget karo sing nembang Mbak Tatin. Coba saiki Mbak Eka nenggon kendang ning karo nyenggaki. Kendang kali Mas. Geser Mas. Tukang kendang yo rono, nyun ngapunten. Sampeyan nak kendang nengen apa ngiwa? Ngaten nggih sami kalih Mas. Awake dhewe sahabat ya Mas ya. Nuwun sahabat kentel kalih Mas. Oh iya. Ben penonton preso ning kendang nang ngarepe Mas Wahyu. Ah nggih. Ya. Sahabat kentel. Nggih. Kapan nek ketemu? Aja muni kentel kok. Bateh lho ya wis. Plek pokoke kanca plek ya. Lek. Aja nglangkai iki lho ya. Nggih. Ya iki gunung iki. Nggih. Iya, minggir. Amit. Lah ya. Ha ben karo diwalik sik. Amit nggih Pak Kiswan nggih. Alon, heeh. Gawe cilik oneng tenan kok nyekel kendang. Weh, nyekel kenong, nyekel kendang, nyekel gong. Nyekel li apa wae dadi lah ini. Iya, aku dengi nyekel kendang yo dadi kok. Ya iya. Dadi dhuwit. Ya. Didol berarti. Kendangku tak dol, Iki aku gak. sing nyekelake mike sapa iki? Mas Wahyu kuwi. Ngagem Mas Wahyu. Saged Mas Wahyu nggih. Nyekelke mik. Nah, men kita bertatap pandang berduaan ini loh. Ya men. Karo dimatke Mas Wahyu. Karo Mas Wahyu ki wis seniorku dhewe, wis tak anggap masku dhewe. Kuwi ya dalang lho Mbak Eka, sesuk mbok menawa dijak Niki dalang. Iya. Nggih. Sesuk dijak kolaborasi. Salim Mas nggih. Alah, modus. Oh apa bibir lho. Nah, gitu Pak. Iki kan sensitif toh macange. Bibirmu yang ada bibirnya. apa lambe iso. Yo ngapura, tak tang blang gentung ingkang muni kagunganipun tutup. Nggih. Gene apik ya. Apik. Jajal. Karolan. Jajal nek aku sing ngakon, isora. Nggih. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Isan. Apa yo suarane iso padha ya. Gedange tugel-tugel. Iso naik. So meneh. Apa kuwi? Jiglok. Oh, jeglek. Oh, bar tugel jiglek. Nggih. Coba saiki kecemplung blumbang glagep. Iki nek pancen iso Kendang iso omong. Sepisan iki. Iki jajal Duk, kita memek. nek pancen iso. Nggih pripun? Pak Bambang cukur rambut. Nah, Ya. iki ben butak kaya Pak Kuneh, Mang. Mendina anggur petok Bambang dicukuri terus rambutnya. Ya ora apa-apa ta. Lah ya kuwi iki jan nek liyane Pak Bambang ya piye jajal Apa kuwi. liyane? Pak Masa Bambang. kuwi Pak Bambang. Pak Bambang cukur rambut. Ya Pak. jajal. Ya nek ora Pak Bambang Pak Kerto wis. Milih sing endi? Wis Pak Bambang aku wis Lah iya. kadung akrab karo Bambang. Ya. Nang cilik. Aku jumbo jak omong. Iki nyapa to kuwi? Iki malah dijak omong. Lek absen mengko. Oh, malah dijak. Oh, iki jaga apa? Oh iya malah tanganku iso ora rene tombok tangan iso. Ya. Sakniki nggih. Ya. Hei, Kok rambut. rambut lho? Pak Bambang Sing cukur salah ndi? rambut. Sing salah nggon ngendi? Ah jajal muni piye mau? Piye iki mau koyo jajal?
Kok sik kuwi ora rambut ning iki. Kok sik iki artine muni rambut kudu iki. Lho, ora iki lho. Oh, tuh rambut. Baleni pisan men cedhak. Kuwi iki nganu ceritane Pak Bambang mau cukur ning liwat jembatan mau. Ora, Pak Bambang ki yo potong rambut ning rambut jempol. Kuwi mau dupal kok. Oh, jempol. Unine dupal lho kuwi mau. Sing muni sapa? Ngono. Sing muni kendang yo kendang ora meneng ae ora protes kok awakmu protes. Lah rambut kok dadi apa mau? Kandhane ambak kendang iso omong lho Mas Memet. Piye? Iki coba bedean iki kendange omong apa ya? Jajal ya. Piye? Iki. Apa? Tung. Apa? Ya wing tung kok. Apa iki? Kula nuwun. Monggo. Anu bak pelecit ki. Iki yo melihat situasi nek pas Mbak Tatin mengo awakmu tok-tok. Oh. Ngaten le Mas Wahyu. Lah ya kok yo melu-melu. Sentimen nak wi Wah, mosok ana wong tutuk-tutuk. Ngono anggere pokoke Mbak Tatin wis mangap-mangap kok menjenengan langsung masuk tok-tok. Bahasane lho, Nok. Maksudnya piye? Kok direke mangap-mangap iki, Bang? Aku mangap-mangap ditutuk ngono. Heh. Hah? Ayo arti duduk kene. Oh, tutuk genti ya. Mboten maksudnya pas Mbak Tatin nembang ngeten lho. Nyanding bisa dadi. Kaget aku. Mbak iki ana arti dadi sampluk ngono gitu lho. Oh sing ngakon ngono. Sing ngakon aku dhewe sing kaget. Omong wae lho. Iki dibacotke sik. Nggih, lho kuwi ujak omong ae kok. Nggih. Tombo Saiki tembange sing nembang Mbak Tatin, Mbak Eka Sing ngendang ning karo nyenggaki dhewe. Terus wiramane digawe kaya mbluronan utawa Sragen. sragenan ya kena ben iso sigrak karo iso asik. Oke. Ya, ayo. Ngono Wis praktek wis. Ayo Mbak Tatin. Ayo. esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran aku lek sing tak sayang mubeng-mubeng liter anggat goleki ora krasa esuk awan nganti wengi man yen nganti liya kang nyawang leyang-leyang tak sawang mencok ning ngepang kekian mak rindik saka kadewan sarawing ngoceh dheweke nyaleh mencok Karo segak Mbak Eka. Galo. Apik. Galo. Atiku sang saya teteran tak seranani son pikat mulute beyo Nyokek Mas yo nyokek yo. Goyang yo Mbak Tatin. ayo ya Bu Eka Nyokek Mas yo nyokek yo.
uget uget sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon uget uget asik bakal aku buka kiwalian yen si podeng andutut hati kepranan naramanku atiku sansaya teteran tak srenani sun pikat mulute bendo luar biasa Luar biasa. luar biasa Yo matur iso lho. nuwun matur nuwun Lho nek yo Iki carane mikir piye ya? Pripun, Nendang Padang? Kene karo mengo, karo nyenggaki. angel lho ngono kuwi. Kok iya iso ya tak? kandani roll on kok ya Olron. Kowe kok tekan nggon kelek wae to. Wong genah mesti muni olron. Dadi ya multi talenta bakat sing ora diduweni karo sapa wae. iya luar biasa orang Dadi iki bakat terpendam ning wis duduk. Dadi iki senadyan to cilik lho. senadyan to anak TK Tapi yo luar nyatane biasa daftar PAUD daftar PAUD ding urung TK keprigelane yo. aku wis ning nggon pawiatan ninggil kok iso TK ae. Lah, piye Paling ora iki nek pamane ning isi kaya panjenengane Mbak Ani iki ya. Ah, Lah, Mbak. Ah. nek Mbak Ani kan ya sarjana seni SSN ya to. Heeh. Nek pamane aku ya kudu tetiru to. Heeh. Aku ya minimal ya nderek Mbak Ani SSN Eskar gitu ta. Eskar sarjana karawitan Sarjana karambol ding aku. sarjana karawitan Karawitan betul ya. Jadi saiki SSN ya. Ha iki Mbak Tatin iki SPD. Mbak iki Mbak Tatin ki ya. SPD kuwi SPD. sarjana penyanyi dangdut. Ya. aku dangdutnya ra iso kok nyanyi dangdut Lho biasane kuwi sak urunge ngene iki dangdutan ta kowe? oh, sapa Ora ta kowe? Rak Oh nak kleru nang no. kuwi kan bojoku Oh iya. Apamu ya SPD jare. Apa kuwi? Penitipan sepeda. Hum. Oh, magister humaniora. Ora. Hum. Kae lho ana sing cok muni Pak Geter Hum iki apa marhum apa to? Kuwi magister humaniora. Kuwi artine apa nok kuwi? Humaniora iki apa artine? artinya Mani nek S1 kuwi biasane anu 500. SSN lah kuwi hum ki biasane S2 ngono ki Oh, S2. Oh, nggon magister. Mulane Ada aku dhuwur meneh. S3. Lho, Entek ora kuwi? S3 iki. dokter S3 berarti dokter. Lah iya. Stratane strata 3 dokter. S8 ngono. Reneng ta? S8 yo gak eneng. Ming tekan piro S iki? S3 Ya tok. kuwi S iki ono sak tremos eneng, sak kulkas eneng, aja meneh kok 28 lho S kok ora entuk iya. Wo, ki sing diomong es mari pilek no. Enek es paling duri S6. Apa kuwi? Pengen ngerti S6? Apa iki? S6. Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Sinten sing semat sinten Sinten semerep sumerep silit sapi saged singsot S6 kuwi. sogok Ana suwek silit barang. sedaya dadi tambah papat ya. Sogok suwek sedaya tambah 8 di S8. Kok tekan silit iki lho. Iya. Ayo. Ah padha kowe malah es ning tremos barang iso. Cok bablas ya iki kok. Wong tekan kuwi kok tekan nggonku kuwi kok tekan nggone wadidang. Iya kowe kok kono. Kalau kok bahasane iki lho. Mbak Tatin, Mas Net. Iki mau gandeng Mbak Eka iki bareng ndang rak kesel to. Sore mau jare panjenengan ngendika ana sing ngersake framen. Nah. Mumpung isih ana wektu sisan gawe. Iya. Framene arep apa? Apa wayang kowe ndalangi? Aku manut. Dalang apa? Dalang kerusuhan. Maksudnya kowe aku kongso kono Erawati. Gak aku gak. Wayang tongso. Lah wong jenengan bojone Baladewa kuwi. Rasudi. Erawati. Erawati. Lah napa nggih? Ning koyone ya padha kok. Liyane kuwi aku gak. Apik kuwi sumpah. Oh, gah. Suarane yo apik. Nek
Oh alah fragmen misal kayak ketoprak ngono ta Mbak? Heeh. Kayak misal Sri Tanjung. Heeh. Nek Panji ki Panji Asmara Batang ngono kae. Sing Asmara Tangi. Asmara bangun. bangun Asmara bangun. Asmara Tangi. Maksudnya bar bangun terus gua batang ngono. Pun kakang Asmara Batang ya iki. Iya ora. Ya ben dapuk kabeh. Misale Mbak Tati dadi apa sih? Mbak Eka dadi embane. Wah iya. Ceritane apa? Manut aku. Apa? Lambang Sari. Apa sing kuwi? Anu Prambanan kuwi. Banyu. Oh, Roro Cangkrang. Tanjung Bondowoso. Kok iso Roro Cangkrang? Candi Prambanan itu. Kuwi, oh kuwi sing karo Grandong Banduso. Di sapa to? Roro Jonggrang karo Iya. Banduso mau semua wong iya. Ayo, iki kowe abdine Roro Turido. Sapa? Roro Jonggrang. Jonggrang. Aku adine. Mban. Mas Mamat dadi apa? Mbane. Tanjung Bondowoso apa dadi asu Blemenyan? Apa nek asute? Yo enek. Sik dajal pentongan iki werna-werna lho. RRI Sabta Mandala. Lho. Kok Sing iso? ketrongan to. Ya. Iki lambene iki lho ket mau. Gone Tulungagung. Lho ya. Terus Ana pentongan meneh ketwa sing. Lho. apa ingin di? Mie ayam. Ya werna-werna. Tak Ana kira sing iki. Ana sing ketrongan ngendi? nang hotel ana grobekan Satpol PP. Tutuk. Tutuk. Lha niku Iki Prambanan ya. Pak Getut. Coba Jonggrang, dipraktekke Bandung, turuk-turuk sik disaut gamelan. Direp to sampean apa kuwi ngiras pantes dadi MC sisan. Nuwun para pamirsa menika. Nuwun. Ning Kok sik gamelane ben muni sik Oh, sampean muni sik. apa nganggo Iwan apa nganggo toa? Heeh. Oh, iya. Turuk-turuk. Apik iki. ya, ya. Aku seneng. Direp. Turuk-turuk. Aku nyarke ketoprak lho, Pak. Terus dadi MC. Oh, Dapuk. Direp sik nganggo cangkem. Turuk-turuk. Wis kaya omong. nuwun para miyarsa. Dalu menika saged pepanggihan kalian warga ketoprak Krida Senggapa. Jeneng iki sing apik kok. Kok Krida? Lha ngono apa elek? Liyane kuwi to. Krida budaya. Ah, kudu budaya. Mijil saking Kalisat. Ingkang pun sesepuh panjenenganipun Bapak Agus. Dene dalu menika badhe ngawontenaken gelaraning drama Ketoprak Mataram kanthi irah-irahan Roro Jonggrang Prambanan. Pendapuk utawi dalang panjenenganipun Ki Genter Pramuji. Pranata Gending sederek Wahyu dene pangrengga swanten panjenenganipun Ibu Munteng. Istri ya. So. Bani. Paraga ingkang badhe hamba titihaken genduk Tatin Tidot Maju. ngae dados Roro Jonggrang Hebat rol. Bandung Bondowoso. Kapandheganipun Ki Memet Kalakodang dene penata diesel jenipun Eka uget. Diesel iki ora perlu dikandhake. Mboten dibaca gitu. Ora. Oh. Kaya iki lho. Kuwi nek ora ana diesel ora muni. Ya ora diesel tok, ora nek bensine ya ora muni. Iya. Kuwi ora bensin tok, nek nek Gusti Allah lho. Aja nesu-nesu tak dapuk. Dene emban. Nggih menika emban akik panjenenganipun Ibu Pratiwi. Aku kapan? Aku wis kadung nyawet iki gak sida. Terus kono. Baleni nah. Nggih. Paling bar iki ya. Panjenenganipun emban. Nggih. Ibu Anik Eka mekaten para raruh gelaraning ketoprak wonten ing sedalun atas sugeng mreksani dumugi paripurna. Nuwun matur nuwun. Kenonge muni. Kesel ya Pak nangkeme.
Kowe nang nganu sik omong-omongan ya wong loro. Ket mau sapa ket. Nah, ketekan Bandung. Piyong Ben. Piyong. Oh sih, jare kono omong-omongan. Oh iya. Selarem gendingi wae. Iki asline gak dagelan lho. Apa? Tukang sego goreng. Lek Lho apa? dolanan kentongan. Iki wayahe ketoprak ya. Toprak ngono kuwi. Tok jur alon, musike alon-alon ngono ki lho. Jadi ngomong-ngomong. Kaya omongan bareng kok, tapi awakmu apik lho. Oh dadi MC ya apik. Piye to? Tong kentongan ya iso. Iya iso. Kayak iki isine opo kok iso ngono ya. Kok ndumuki kuwi Wah, barang. bune kok ayit ngene. Piye bune piye? Ayo Dang domongke. Ngomong iki kucing gak sikatan lho ngomong kok. Kok ya salah didumuk oh. Aku kudu ae kok nek ngono iki. Piyong Ben. Anu, aku jawab ya. Lah piye? Iki Wis pentas sih latihan. Iso bal lagi watur penonton iki. Anu muga latihan sik. Ya. Ya Ndoro Ayu, kula anu ngestaken dawuh panjenengan wonten dawuh. Iki kahanane negara kok dadi kaya mangkene iki njuk kepiye ta Piyong Ben? Lah ya ora kepiye-piye. Ha iki jik yes. Kon piye? Iki gayeng iki. Aja ning ban yo pancen bloko ngono. Ya kok sik kan lagi latihan to ora apa-apa. Latihan kok. Apa, iya. Apa-apa iki Baleni. Prakteke kapan? Piyong Ben. Kok aku jawab pamane sing iki kok kowe keadaane iki dunia lagi ra penak piye? Kok terus aku piye? Hah? Kok yo Wis. karane iki karang saiki prajuritnya sudah mati kabeh ning gari awak dhewe ngono to. Kon jawab kok anak dhewe sedih ngono lho. Awake sedih. Ya. Awake dhewe. Ya landas e. Dasmu dhewe kuwi. Ngempes awak tok. Ketoprak ora nganggo ndas. Baleni. Piye to kuwi? Kok jarene nek ndase dhewe le rau piye ngono. Lah iya. Piyong Ben. Inggih Ndoro, ngestaken dawuh wonten ing Iki adamu. kahanane kok lagi kaya ngene. Kok dadi kaya ngene iki terus kepiye to Piyong? Iya, anu Ndoro. Kabeh para prajurit wis padha mati. Mula saka kuwi luyung awak dhewe saiki minggare urip wong loro terus arek kepiye to yo? Kula awake dhewe ngupati apa sing dadi lakune urip ya Ndoro. Panjenengan kula derek. Pokoke kuwi pon karo aku terus yo aja nanti-nanti yo. Heeh. Aku anu sira. Sing jane iki biyunge ganti wae piye to iki? Drek aku. Ana tengeng paprangan ana wanudya loro. Cangkruk ning hik lho. Macak kaprajuritan sapa wae? Iki lah kowe sapa kok wani-wani tumeka ana ing kene? Iki apa iki? Tandangi yo. Iki apa iki? Tandangi ta yo. Iya ning aja di ngono nek aku iki grogi ngono lho nek ora aja mbok jono ngono Apa-apa. Kowe Sejilit ngono lho. Ah, so iki kok iso kowe bangsane apa? Wah, aku ora wis ora. ngono to kok iso. Kowe iki sapa? Iki ana tengeng paprangan. Iya. Akeh tumbak pating calorot pedang padha tempuk kok kowe ana kene. Kowe sapa, Nduk? Apa kowe ora ngerti? Iya. Aku sing bau reksa kali-kalisat kene. Kowe Sik. Iki kamando lakon iki lakon prambanan. maksudnya iki ben wedi kowe ben wedi. Nek ora di ngono ke sok engko malah ngangah-ngangah kowe. Takon kono. Kowe kok dadi sing bawa reksa iki wong iki judule lelembut ngono apa piye? Lah maksudnya kayak sing nderekne awakmu iki gak anu to? Ya aku ki Kan aku melindungimu. oh ya Pamane enek piye terus nek anu ramene piye langsung tak kletak ndase pamane. ya. Kowe sapa? Iki Senopati Pengging Putra Prabu Damarmaya Bandung Bondowoso. Oh, sing iki sing diomongni Bandung Lautan Api iki ya iki. Bondo. Kae wis dihapus tak goleki nang Google ra ketemu. Oh, iki Sing Bandung Lautan Asmara kuwi. Lautan Api. Api iya. Kowe arep ngopo teko murene? Lho. Arep kepiye? Ngono ya ngomong ya. Iki nang negara perang ana segara tak bedah. Bakal tak gawe boyongan ana ing Pengging kowe ngaliya. Iki sapa? Sing nang mburimu iki sapa? Kowe arep maju mendet arep mboyong
Ndaraku sing asmane Roro Jonggrang. Jonggrang ki ayune kimplah-kimplah kaya dudo gule iki. Iya. Ora bisa, Bandung. Yen kowe bakal mboyong Ndaraku garwanipun iki sapa jenenge Bano Roro Jonggrang, kowe kudu nglangkahi aku. Iya. Kowe kudu nglewati aku dhisik, Bandung. Ora bisa kowe langsung mara arek mboyong Roro Jonggrang. Mara gage mapan tak langkahi. Lho ya nganggo toheng nyawa toheng ludira. Ora bisa. Lah, Talek. Nah, ngono eman-eman kok. Ora ono wadah. Pinter kok kowe. Terus yo. Ngono ki yang. Kowe sumingkira. Kae sapa Jonggrang? Kae Jonggrang bendaraku, bendara sing paling tak tresnani ya sing tak pundi-pundi kudu tak tutke ning endi wae parang lakune. Aku ora bisa ngeculke ora Jonggrang. Napasmu entek. Napasmu entek. Napasmu iki lho. Ana Omong ki ana titike omong kok ora neler-neler. kentekan napas. Ngenti-kentikan napas kowe. Anu, Kanggo koma. Le omong ki. Piye. Kanggo koma Ayo nganggo. sing cethok. iki bendaraku ya Roro Jonggrang sing kudu tak pundi-pundi, Iya. tak jaga ning endi wae tak derekake lakune. Ora bakal tak culke sapa wae ora bakal iso misahake aku karo Ndaraku Roro Jonggrang sabab aku karo Kodiak wis dadi dono wet cekak. Ah ketoprak liyane ora oleh japukan. Entek suarane entek rapuni. Kowe biyo kok petok ki lho. Suarane entek. Wis omongan karo bendarane ra Kowe jelas. mikira. Omongan karo iki kok Omong ki ana mandege. Jangan, Lah nek bludus yo napasmu entek. nganggo koma. Ngene iki lho nek ngomong dicontoni. Contone ta, Mang? Rong kata nyero tambekan ngono apa piye? Nah, ini. Kowe anggere ngomongin ngene. Iki mono bendaraku. Ya. Nganggo ambekan. Yen pancen ngono kowe sumingkira. Men ora kentekan. Dang matur. Matur Dang. Ya iki Roro Jonggrang. Iya. Nah, mesti rantek iki. Bener, terus. Ya. Terus ya. Sing dadi bendaraku. Iya. Terus. Ora bakal kowe bisa ndumbuk Roro Jonggrang Lah iya. amarga Roro Jonggrang mau Tandani. Kok susu kaya manuk kontol lho. Ngene. nganggo ambekan Ya, Roro ambekan Jonggrang wis dadi Ora usah nganggo ngono lho. sing suwonku kabeh iki mau. Yo maksudnya ki yo ora kaya ngono kuwi. Ya sithik-sithik kabeh kok anggap kapan le omong menyedot-nyedot wae. Lah kok entek Entek neh. neh. Nang maju kono lho. Kene. Maju. Kowe kapener apa karo Prabu Bokoe? Kowe takon marang aku. Iya. Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa, ha? Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa. Iya. Kowe sing jenenge Bandung Bandawasa kowe, ha? Nah, tara. Piye? Iya, aku Pengen ro gunung andong aku ya ngono kuwi. Kowe ini nang ketoprak ki ora ngene iki banget lho. Mosok malah galak Jonggrang Lah ya piye? Emansipasi kok. Kowe iki wedi karo aku, wong aku sing mateni kakangmu tak aku sing galak. Kok sik ta? Oh, dadi pancen kowe sing Aku ya kaget. Kaget kok Keri. Lah kono kaget mosok kene ra melu. Sarombongane. kowe sing Kowe suwe-suwe tak kempet tenan lho kowe. Aku bolomu. Kok kudu ngempet ae ndeng aku mbok kremi netes. Sing wingi wis tetes ya. Wis. Sing wingi Ya iki ketoprak budrek iki aku suwe-suwe. Ora. Jonggrang, apa? kowe sumingkira. Loh, aku kan sumingkir. Malah keporo ayo tak boyong ana ing pengging pinangka dadi putri boyongan Megonegara Wonoskara tak bedah. Kok isa-isane kowe ngomong arep boyong marang aku? Ora bisu. Bisa. Bisa. Wah, Ora bisa. Ora bisa. iki bubrahake tenan iki Pak Dalang iki. Lah ya toprake iso Pokoknya, ngomong wis sing karo tak- SLB. Iki mbasani somong apa terus ra apa-apa. Sip, Biung Ben, kamu memang biung yang saya tresnani. Iya. Aku sayang padamu. Ya ngene iki lho rasane dikempet. Piye? Gelem mau? Bandung. Piye rasane atiku kowe ngerti? Ora.
Lah ora ngerti to mung aku ora ngerti. Umpama sedulurmu ana sing mateni terus kowe arep dipek bojo apa kowe trima? Aku lho kakangku mbok pateni kok kowe sesane arep dadi bojoku. Bakal tak mulyake uripmu Nyokrawati bau dendo. Aja trima, Ndara. Tak sengkake ngaluhur pinangka Prameswari. Aja, garwanipun Kakang Bandung Bandawasa. Aja trima. Piye? Ora kena sing kirim kok diterima. Kok sik ta? Bandang. Piye? Aku ora tresna karo kowe. Kowe wis mateni kakangku, kok aku arep dadi bojomu apa kowe iki ora iso ngilo karo githokmu apa piye? Lah terus kowe arep kepriye? Negaramu wis bedah, terus kowe arep mapan ana ing ngendi? Aku daripada Alah, ketoprak kanggo daripada. Akan tetapi Lah, kok sik ta? aku mendingan daripada elu gue en. Kok sik ta iki kan kok ora dadi-dadi lho. Ketoprak juga daripada kok iso. Hei, Bandang. Tinimbang aku dadi bojomu, luwih becik aku dadi prawan tuwa ya. Iya. Roro. Ngapa arep rara-rara? Mambu ben sugus ta. Sugus. Sugus apa kowe iki dagelan kondang iso mangap mambu oli. Ngarang kowe. Iki mau mambu LPG. Ngisi-ngisini rombongan. Sikatan lho, Aku sikatan. mau bal nyedot LPG wong ora urip. Piye ambune? LPG bener iso-iso. Ku dagelan kondang memet ning dindine YouTube nyarke lho iso sikatan. Iki ngono LPG, Cuk. Iso. Roro jonggrang aku tresno. Ora bisa. Ben Magawe kan kaya citeng kawe sing sudah sinau. kowe minggir Ora bisa kalih. aja ganggu kang dadi apa karepan Iki mengko kowe tak bayari tikel melu aku aku ora butuh babakan probeyo apa wae. kowe dadi abdiku ana ing pengging bayaranmu tak undhake yen kowe mung dadi abdi tak unggahke dadi batur piye Sik ta. Piye? Iki piye ta? Coba beleni. yen kowe pangkatmu mung abdi nonggonku tak undhake dadi batur Lho. Abdi karo Batur. setuju. nah Aku gelem. iya dhuwur kuwi Dhuwur ndi? batur Oh, dhuwur batur. iya Kok ta? Dhuwur batur ya? Ya ora padha batur karo apa wi abdi padha. Padha. bayarane beda Aku setuju. Kok setuju? Aku ora setuju. kowe sumingkira bendaramu kon rene Ora bisa. Sabab aku karo ndaraku Rara Jonggrang ki wis dadi loro. Cara ngono wis dadi dulur Sinara Wedi, ya. wedi Wedi. Wedi iki teneh yo ngeres. Oh, wedi sing go nyawur mripatmu ya. Jambe sini. cunduk kembang Ora ke gagil. hana ango Jonggrang bene kene wis sumingkira ler pindho tari rate Jonggrang kene kok caket marang pun kakang kene ya iki kowe karo batinmu wis jelak jroning rasa kowe mesti seneng karo Bandung Nek pancene dadi wong lanang sing perwira wis Piye? ditolak karo wanita ki mbok ya wis. aku ora ana bosene Dadi ngene wae Bandung. piye Api-apiane ya. Kandhanono nek menawa iso kowe kok ngrimbuk karo bendaramu
Iya ya. Weh, tak sengkake ngaluhur. Tenang ya to. Ayo piye? Iki kan Piye? kene moh to karoku. Ha iya. Pamane aku kowe tak balekke selawe ngono gelem ora? Nih, maksudnya piye? Kowe karo aku ae ngono lho. Karo kowe. Nah, kuwi lho mbok karo iki wae. Nek pancen kowe gelem kanggo pemanasan ora apa-apa. Oh, lah iki bantung apa garongan kok ya apa-apa gelem iki lho. Mulane kuwi lho yo ngaku ki moh karo kuwi mergane kuwi iki. Lho wis najan ndek ning ayu. Masa iya? Iya. Malah tak kampleng raiku malah. Araimu. Raiku dhewe. Iya. Ora bisa kowe karo. Jonggrang. Mas ta, ngapa ta? Yo aku dilindungi Aku- ngene Kowe lho. arek wani. Aku rono. Tak lawan karo aku ora kena karo ndoroku. Aku arep rono. Tak tutut rono. Aku ablas bumi. Ora nabah bumi. Tak sungguh saka ngisor, tak codos nak terus muni kowe. Ayo, piye? Aku mabur. Kowe mabur. Iya. Tak oyak. Aku yo duwe sayap. Aku tapi mau gak nggo sayap kok. Aku ngilang. Kowe ngilang. Oh, yo. Pindane wong lara ati. Bisa gawe ati bingung. Suwe-suwe aku saya kitanan. Aku kitanan karo bendoromu. Ora iso, ora iso ndoroku ora tresno karo kowe. Kowe iki njaluk apa bakal aku tak udaneni. Ayo, riwen. Kowe dadi wong lanang kok terus lesuk kaya ngono to? Aku ki Yen nek wis pancen kowe wani karo wanita, piye? ladenono aku. Tandangono aku wani. Yo gampang. Yen wis bendaramu ki engko melu aku, kowe tak tandangi engko berikutnya. Piye? Maksudnya adu. Kowe tak jewer kupingmu. Ayo, wani bales kowe. Yo wani. Jewer cah kok ngene ora wani. Wani nang cepet. Wani. Kudu wani yo, cepet yo. Tak jewer pundakmu wani kowe. Mung jewer pundak kaya ngene. Kono kok mbok ndeke. Ayo. Ayo. Terus yo. Tak jiwit potensiomu. Jodohmu. Atensi Wani piye? kowe. Wani, ayo baleso nek pancen kowe wani karo wanita. Ayo. Ayo jajal nek wani. Wani. Terus. Yen ora wani sumingkira aja nyedak karo ndoroku. Terus. Ngali yo. Ayo. Bukannya aku ki ora wani. Apa? Nanging Gedhe nggonmu karo nggonku, ya? iya. Apa? Omong apa iki? Bantung ki mbok kowe aja Jonggrang. Nek jenenge wong ora tresno ya aja dipeksa, tak andani kowe. Waiting treason because kulin. Apa we? Piting tresno jalanan saka kuliner. Kulino. Kuliner ki badok. Kulino nek ora dijak mangan ya ora senep petenge kok iso. Ngartekke kaya bener meruput. Ya bantung mbok kowe iki Jonggrang. rono lho sumingkira wong wedon kok akeh lho nang. Wilangan kecil, wilangan kecil, wilangan besar, diberi pisang, lalu dimakan. 6, 36, diberi cubut. Jengkel aku. Gandur kok dadi tembang apa? Lah iki aku wis pakem-pakem kowe nyaruwus karo Senopating Penggang. Tegese iki pemberontakan saka ndaraku yen wis ora gelem karo kowe, kowe aja maju. Wilangan kalih lan sahango. Sumikira kowe. Sing kok bantung aja ngono ki lho. Allah somring awak kabeh. Ora iso. Aku tak gandrung kowe bae.
Penggandul kowe karo wong aku. wadon pinaka Ya. gegandulane atiku. Nah, ngono. Nanging ngopo tegane nyulayani? Sumpahmu sehidup semati ning amung ana ing lati. Tresno iki gandolane ati ki lagu ya Trot kok iso coba nek gandul karo aku. Wah, ya tangan kok jempol tok kaya ngene. Dimas wong ayu. Ya. Jejimating Tilamsari. Iya, Kakang Mas. Kowe ngundang aku apa? Diajeng. Iya, dianjing. Dianjeng. Iya, Kakang Mas diamput. Diamput ki padha karo jancuk kowe iki. Iya, maksudnya gemes. Jonggrang. Yang kowe iki kok bilang iki. Ngono lho. Wis ngene wae Jonggrang. Iki nek moh ya. Ana pitakon loro. Apa? Mbok jawab milih talah siji. Kowe seneng karo aku apa aku seneng karo kowe? Milih ya. Ora ana pilihane. Ora ana pilihane. Ya nak ngono manut to. Loh, aku kira tresno karo kowe kon manut. Aja gawe jengkeling bantu. Lah terus ngapa? Kowe gelem. Gak. Hayo. Mas bareng bangun bangun braya Jonggrang Kok sik aku tak rembukan karo biyongku. Dirampungi wae dimene bendung-bendung wis tak ngalih. Awak dhewe njaluk ngapusi wae. Lah, Njaluk bebono ben kono kira-kira ora iso minangkani, kok ben aku ora dadi bojone kono ngono ya. Coba panjenengan ngendika sing dadi bebonone apa? Tak omong karo kowe. Iya. yen kowe pancen ora gelem tak sampurnake uripmu dina iki. Kok sik bantu. Piye? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Ora iso maju-maju. Aku ra krungu. Piye? Kok sik toh? Omong ya omong kok ngono karo kene ae. Ora pati cetha. Ora pati cetha. Yo. Walah kowe iki budak bae, mung dadi bantu kok budak. Omong apa kowe? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Yen nyuwung bebono ki mbok ya ket mau matur. Apa? Mas Picis Raja Brana bakal tak turuti, nggih. Panyuwun apa? Ora. Aku kepengen duwe candi. Pengen, Doro aku pengen duwe bayi. Oh, bayi Kok bayi kok candi. Oh candi. duwe cang. Aku gaweno candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat raina. Apa ya kelakon? Yen pancen kowe tresna karo aku, kudune kowe iso mbuktekke tresnamu karo aku. Yen pun Kakang bisa mbuktekke yasa candi cacah 1000, sewengi apa kowe gelem ngladeni marang pun Kakang? Iya, aku sagut. Kowe aja lunga. Kowe manggon nang kene. Seksenana bakal tak wiwiti. Gunku bakal gawe sanggar pajimatan ya sanggar pelanggapan. Yen mangkono mangkat to dina iki. Tak wiwiti nang tengahing wengi iki. Oh, wilahi. Doro. Piye yo? Kok menawa warga desa kene sing duwe jago dikokon campur manung poro. Kok iso Ya, oleh dat kowe campur dadi temenan bengrat. dadi bojone aku ya. Sinipto. Iya. Cinipto. Para warga Cinipto. Kalisat ingkang kagungan menika jago ingkang dipun gugah. Ditutuki lasungi. Iya. Ben ketok kan nglugi kowe ngobong kalau ngobong damen kono ben ketok padang ben kaya ketok esuk ngono. Jibudoleng Surya. Heeh. Torok. Saiki diwiwiti kan anu gek kandha kluruk ngono cepet. Kandha kluruk jagone torok. Tok. Torok. Loh. Kok ana swara kirik? Wis. Kupinge bosok. Kirek. Iki kok wis ana jago ana kluruk apa iki wis gatat raina. Bandung. Jonggrang. Iki wis jagat raina. Nanging candi 1000 wis cinipta dadi ayi. Aku urung percaya yen urung tak etung. Iki 1000 wis dadi.
Ora ngandel Aku ora abdi percaya. hitungen ora percaya. Biyong tulung diitungke yang. Diitung dhisik, dadi kabeh iki kudu dijumlah. Lah iya. Bene percaya. Diitung. ya toh. Sing saka dhuwur kono ya to. Ndi yo? Ana 10 20 150 150 300 300. Ya, candi ne bagus-bagus ayu-ayu. kayak candi Dawata. Terus mudhun mengisor kene ana 100 meneh 120 150 170 genep 300 600. 600 Sing ana kene iki sing merlok ae sing merlok cemerlop. Nah, menika kacamata iki lho. Candi kacamata ya. Iya. Candi kacamata. Lengan kacamata 150 Pira? 170 wis Dadine? 200 dadi 600 800. Sing kono ya. 50 terus 50 56 terus 100 wis dadi genep 900 100. sing ana kene iki iki candi riwut-riwut iki Candi Sono. Candi Sono. Sono candi Sono kuwi apa? Sono ki Bathara. Oh Bathara. Iya, Bathara Sono. Kowe nek pengen roh Bathara ya rene. Mak biu ngono. Itu kan 50 swidak swidak. terus 70 Hmm. 75 80 87 gitu. Telaten temen lho ngitung Ya iki. iya siji-siji kudu siji Iya. 87 terus 90 95 Songo. 95 siji meneh 96 terus Bolak-balik songo ya songo. 1000. urung kok sik 96 terus 93 Sih. Matematikane Ngitung ki piye wis tekan 96 kok 93 medun iki mau piye? sing kuwi lali rong tak hitung tak wis tak hitung kurang tak baleni neh ngono lho 96 97 98 nah iki 99 nah 99 coba sing kene Piye to? 99 Genep lho. iki genah iki kiu-kiu iki Koma. Cap iki apa siu-siu? candi Iki wis ganep 1000. 99 kurang Jonggrang. siji Doro Tenane biyong. Sangat Tenan le wong 300. itu wis tenanan lho ya. wis tenan panjenengane Jonggrang. mboten kita Kok sik lho Bandung. Piye? Kanyata candine cacahe ming 199 kurang siji. Iki Kurang siji. isih peteng. Mung siji wis tak gawe, ora pira wene mesti dadi. Ora bisa. ora bisa Jonggrang, Ora bisa. Aku kudu njaluk 1000 genepe kok 1000 nek kurang siji kuwi ateges durung 1000. Jonggrang, sabab wis jemudule Jonggrang. surya Apa? kowe mau ngarep maeka karo aku. Maiko piye? 1000 kurang siji. Iki durung plethek ing surya kok aku wis kon rampung. Mulai kita rampune siji maneh. Maksudnya Ming siji tak tambahani. Tak gaweke aku siji. ora bakal bisa. Kowe tetep ora dadi bojoku soalé candine kurang siji. Jonggrang, Apa? candi kurang siji Bandung sing serono saka wetan wis jemuduling surya bentul 76 gudang garam wis jemudul kabeh kowe ora bisa iki apa iki? mbuh Jonggrang, rokok kowe kudu njaluk genepe 1000. Iya. Kudu. Kudu. Yen ngono genepe 1000, kowe. Dara tegel kowe Bandung Doroku mbok dadekke candi mongko ayune kaya ngene Reca. lah ya reca dadi reca Yes ben, mergo saka angkoe bendaramu saiki dadi watu. Sing kono kuwi biyen empuk, saiki atos. Yo iki Doroku ayune kaya ngene lho Jonggrang, Doro kowe arep ngopo kowe arep ngopo arep ngelus-elus reca. ya ora kena masih reca ning iki ndaraku Lah ya ning iki watu. watu ning ora kena Bandung iki sing tak tresnani mergo dadi watu kowe sing nyabda Jonggrang, wektune dawa. Monggo durung tekan rampung lelakon iki iso badaring Jonggrang yen ana lakon Kalang Jaya takon bapa. Truk truk truk. Wis rampung.
Oh, Wis rampung. Wis gendengke bae ora usah digugah. Kok aku ya melu nah. Kok sak dadi candi terus wengi. Iki mau tok-toke ra sida ta? Ora. Lah. Dadi ceritane Bandung Bondowoso iki versine werna-werna. Ana sing jonggrang kuwi dadi reca eneng. Ana sing versine loro jonggrang ming amping-amping reca Batari. Njut sesuk iso ketemu karo Bandung Bondowoso duwe putra Raden Kalangjaya. Sing bener engko njajal takon Eka uget-uget sing sekolah.